Abang Nari wonten lawan Kedowangi sugeng mirsani lihat live streaming Cak Sukiman Pawen ngasem abang imbang supaya makmur nyambut gawe penting asal gunane aja malas muda apes ayo sekian yang pengen orep kang mulya ayo tur bangun desa supaya makmur yo ayo ambot gawe sing penting hasil gunane supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asal gunane aja malas muda apes ayo sekian yang pengen orang kamu olyo sadar mengklan pagi
sapa